Diculke Anjas moro hari mami yang ngono hey,
pancane yo ngono. Sing pinggir dhewe. Pinggir lor apa pinggir kidul, pinggir etan apa pinggir kulon. Sing pojok dhewe nduk. Iya. Karo kadang-kadang penonton mayang yang pengen ngerti sinden mang biak ora apa-apa. Dadi kaya kulone iki gen rada kena angin ngono lho. Iya. Mesti biak kaya apa ya. Mangga jeng tebe saking kutha Surakarta. Iya. Mangga. Iya nak. Nah, terus itu angin tak. Titeni kok adik-adikku mahasiswi mahasiswa anggrek roh kumlinting yang duduh karo piring lumaku ngono wis eto etes kowe. Iya la iya bangga la iya cah cilik ora kena rembukan duit. Bangga ya. Suling Nekawekon sing gampang iki anu sesepuh dhewe kok. Iya. Gandeng biasane roh. Wedhus gembel roh penyanyi sinden nom ngetek kali kamu. Lah iya. Tekno ora garapi bola dhewe garapi sapa ngadoh mae. Iya. Mangga. Thank you.
Nduk-nduk. Anakku bocah ayu, anakku sing dinok diblong. Ayumu persasat ngebaki layar televisi, Nduk. Siti Azahra. Ana apa sampean nimbali marang putramu aku? Tak sawang bengi iki sumringah kang dadi rasamu ya, Nok. Iya. Bengi iki duwe gawe apa, duwe ujub apa? Sampean sibuk apa lali? Ora pirsa menawa bengi iki nuhoni marang kang dadi pundutan saka panjenengane Pak Kamto sekalian garwa. Gunin tepi marang darmaning sepuh. Pak Kamto kelawan Ibu Wirati netepi darmaning sepuh, no iya. Kepareng panjenengane ambiwaha ingkang atmaja mantenan Mas Wahyu Setiawan kelawan Mbak Aning Astuti. Muga-muga nggone panjenengane jejodhoan antuk wahyuning jodho ya, Nduk, bisa kaken-kaken inen-inen pindhone Mimi kelawan Hamin Tuna. Ngono ya, Bu. Bengi iki nyatane kaya ngapa nggone Pak Kamto kalian Ibu Wirati netepi kewajiban dadi wong sepuh nggone netepi kewajiban nggone mbiwado marang Kang Putra nyatane disembadaning samubarange, Nduk. Iya. Wiwit kerukunan tetangga wit sangka Bapak RT, Bapak RW mlumpuke munggah marang kadus lan Bapak Kepala Desa mapan ana ing pemerintahan padha kabeh nyengkuyung kadang karang taruna hajat keperluan panjenenganing Pak Kamto. Nyatane disembadani lho, Nduk, ing atase dalan disulap dadi kaya gedung pertemuan. Iya. Dalan dikaei tarub dikoki panggung sing bawira kaya ngene. Disembadani dening Pak Kamto nggoning duwe kewajiban nggone kepengin banget lumrah kaya dene tangga teparo mbiwado marang kengat mojo. Muga-muga ayo bareng-bareng ndedonga ngarsaning Gusti, muga-muga Pak Kamto lan Ibu Wirati tansah pinanjing pinaringan kang dirga yuswa, pinaringan keselamatan donya lan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mas Bagus Wahyu Setiawan apa dene Mbak Aning Astuti enggal pikantuk jati ning katresnan talin ning jodho ingkang awujud momongan ingkang dadi penerus ing sejarah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yen manten saiki arep dikandani apa to, Nduk? Wong manten saiki wis pengalaman, manten saiki wis pinter. Pintering manten mergo saka rasa jaman saiki teknologi canggih kok, Nduk. Nuwun sewu piyai gagrak biyen piyai jaman sepuh saiki kalah karo putu kono. Pengen nonton jaman modern saiki ora dadak lunga adoh ning Jakarta, ora dadak lunga ning Bandung, lunga ning Semarang. Ana dalem pasang wifi goleki kutha Jakarta kuwi wis to meglo welo-welo. Ora mung Jakarta, ora mung Indonesia, marah kaporo luar negeri ketok kegambar ana jroning HP Android kuwi kono. Ngono mula mong saiki sing didandani dudu bab pengalaman ning perkara iman, perkara mental nggone ngadepi jaman ingkang saya tuwa. Mongko saakehe jaman saiki, Nduk, medeni kondang kaloka Kabupaten Wonogiri iki untuk pengaruh remaja dan putra-putri yang merupakan generasi penerus yang ditilik soko strata sosial jauh rata-rata di atas kabupaten yang lain ning kebobrokan moralitas ana nggon seksualitas iki, Nduk, iki sing dadi kawigaten tumraping para-para pemerhati ingkang pemangku jabatan Kabupaten Wonogiri mencapai angka yang tertinggi ya. Mula kuwi mula iki tenan, Nduk. Yen duwe putra mongko wis wancine dewasa kudu ngati-ati, pengalaman kudu ditonton, srawung sak srawung aja nganti nggawa marang jurang kasengsaran. Ngono. Ngono ya, yung. Iki sampean iso sowan mrene mergo saka Pak Kamto, Nduk. Udakara kliwat saka wanci aku sesrawuhan karo panjenengane, pinanggih Pak Kamto nang ngendi? Bares kluwes belak kutang terus terang ketemu aku karo Pak Kamto ki ora ning Talsan, Nduk.
Lah ketemune ana ngendi? Ketemune ana kayangan Delebeh. Lho lho. Lah kok eneng kono, ayo padha saksi sura padha melek. Ndelalah ketemu jagungan karo panjenengane nganti akrab dadi kaya paseduluran. Ngono. Pak Haji Kasno ya ngono ketemune ana nggon adoh kono. Ngono. Mula bengi iki matur sembah nuwun tak aturake marang para bapak-bapak Forkampinca Kecamatan Purwantara mbok menisi lenggah mau katon panjenengane wakil saka Bapak Ndan Ramil mbok menawa uga masih lenggah kadang-kadang Kapolsek uga lenggah kadang kepala desa ing Talesan sak jajarane Sekdes lan perangkat desa apa dene ketua lembaga RT RW Karang Taruna sing kabeh padha hadir ibu-ibu PKK lan kabeh para masyarakat ngono heeh nderek tepang gladi wanuh kula menika inggih gagrak cangek anyar kula inggih ya elek-elek inggih dados lurah nembe kaping 3 ingkang kaping 3 ing terakhir nembe setahun dados pilihan kula ping 3 anggere maju renek kancane ning gandeng sing keri niku aturan undang-undang desa baru harus ada temane maju kalih bojo kula. Dadi kula nek bengi ya tak tinggal mayang ngeten iki wah ampun ta. Anggere mulih dugi kantor ya mung kadang-kadang perangkat iki didumi rokok tukokne bakso tinggal dalang melih ngoten wis. Beres to. Menika komplit sangat para kadang-kadang dosenipun wonten mahasiswi wonten mahasiswa ugi wonten kadang dalang kondang ingkang dalu menika kegabung barengan aji nggih wonten ingkang bonang ingkang rambutipun gondrong menika dalang kondang menika tasih kaler sedulur kalian Bupati Tegal Kintu Susmono mula rambuté padha gondronge menika Ki Anom Waloyo nah swaranipun nggih ong ngoten menika. Iya. Lah iya. Lajeng kasambung ugi dalang menika tasih keponakan utawi saking dalang setan. Menika Adimas Ki Jungkung sarjana seni. Suaranipun nggih kados Pak Purbu anggenipun sampun nglengut paguting paningal ngoten. Lah iya. Mula niku sing kendang niku nggih menika pegawe negeri wonten ing Sriwedari menika ugahi sampun PNS weh Mas Nanang niku nggih pinter estu kok kanca-kanca menika nek perkara duit jane nggih butuh ning mboten patek. Lajeng menika kasambung malih kalian menika ingkang ayo ndok dicekel mikmu ndok tak kenal maka tak akan sayang walaupun saya kenal namun kalau tidak bertanya tidak akan sayang naminipun sinten dek nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah darik ya ngeten iki nggih pripun menika kadang-kadang ing desa Talesan Karang Taruna ngeten lho assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh naminipun sinten jeng. Dalam Rizki Pak. Rizki? Rizki Ainanda Utami. Rizki Ainanda Utami. Okay. Status tase? Jomblo. Oh jomblo, berarti belum punya pacar, masih single kon. Okay. Mahasiswi menopo sampun SMP? Sampun tase kuliah. Oh berarti semester? 6. Semester 6 berarti. Okay. Rong semester engkas rampung nganggo ora meteng sik, ya ta? Mboten. Iya, wis tak dongake pokoke kaya Dik Putri kae. Kae metenge keri sakwise ijab. Apa hooh engko malah dhisik. Dik Rizki? Salam. Nang jauh di kuliah di Solo, asli saka ngendi, Dik? Aja-aja gek engko gek go wong Slaga Ima kowe engko. Ngendi Dik aslimu, Dik? Kula saking Kutha Swike. Oh, berarti panganamu kodok. Berarti bangkong. Namanipun De Rizki Ainanda Utami saking Purwodadi Grobogan nggih. Kalian simpang 5 yang arah Kendemak. Wah, kula namung Kedongombo mriku mawon. Lho, Kedongombo. Oh, mulo gayamu memet.
Aduh. Iya wah. Rizky iki jaman PKL, Nduk. PKL neng nggon aku Agustus wingi iki pupurane urung iso lho, Nduk. Bareng saiki wah wis nganggo gincu, lambene kurang abang sithik anune iki. Tumbaske, Pak. Tumbaske, Pak. Dik Rizky sembah nuwun nggih. Nggih. Kesukaanmu apa? Semua gamelan ini sing paling kok senengi apa? Kula. Napa? Dan sing paling kok senengi apa? Nah, coba. Napa nggih? Kula seneng kula piyambak. Oh, seneng kula piyambak. Oh inggih ya ora apa-apa, Dik. Wis makmu rung kae? Sampun. Iki aku rung entuk gelas, Pak Kamto iki. Oh, wis entuk gedhe. Iya. Ugi matur sembah nuwun nggih, Dik Rizki nggih nyengkuyung kalian Pak Kamto. Dalu menika anggenipun netepi darmaning sepuh nggih. Nggih, nggo disambung sik, Dik, sambung sik. Sugeng dalu diajeng. Iya. Jis, sugeng dalu padalam. Iki ketemu ya gorene nggon Facebook nduk iki nduk. Wah. Dadi aku ya kaya Dik Jungkung, Dik Waluyo iki rada gaul sithik. Iya. Kira ora wani gondrong. Lah iya. Naminipun sinten, Dik? Nggih, nami kula Diana. Diana, nama lengkapnya? Diana Iis Karlina. Oh, Diana Iis Karlina. Nggih. Lah iya ta, jaman saiki jenenge Diana Iis Karlina. Lah iya. Garwane Pak Kamto kuwi asline ya Mbak Wirati Diana Isbadilah. Sami Diana ne. Bu Wirati. Diana nggih. Asli saking pundi Dik aslinipun Dik? Saking Malang. Malang? Nggih. Malang Jawa Timur. Nggih. Oh, kali gunung nika? Gunung Kemukus? Anu. Pundi? Gunung kok Gunung Kemukus Sragen ding niku anu. Gunung Kawi. Sak derenge kula. Oh, sak durunge. Nggih, sak derenge. Ngidul. Oh, nyetaku ki ora pengalaman kok, Cah. Aja diguyu. Jenengan iki ketinggal kulino. Ten Gunung Kemukus. Lah disebut tok. Jarine kanca-kancamu kuwi mau. Ya ngaku ki sabaku mung turun desa kok. Iya. Dek Diana saking Malang nggih. Nggih. Malang. Malang kok aduh-aduh tekan Solo sing kok golek ya apa coba. Jago. Oh, jago. Nggih. Oh ya wis roh rasaning jago. Sampun. Coba ceritakan bagaimana rasanya. Jago ayam niku toh? Rasanya ayam kampung jago niku nggih enak. Oh, duh kuwi. Dik Diana? Nggih. Sembah nuwun. Nek karo Dik Putri niku kenal ora kowe? Tepang. Kakak kelas kula. Oh, lha padha ayune ya. Nggih, wong wedok. Lah iya ta. Lah aku metu wis dhisik. Lah iya. Lho, mula ku. Wong iki nek aku basa Jawa ki anakku ki ora mudeng lho, nduk arep melu soal ngertine iki bahasa Indonesia. Anak dalang ora iso Jawa. Tenang wae yo. Iya. Diana nggih. Asli saking Malang. Nggih, seneng banget aku wis ketemu jenengan wis grapyak ora umum manggil di kabari ngono. Nggih. Jenengan napa kenal kali bapak? Iya. Dik Diana sambung melih menika saking Malang, Jawa Timur. Menika ayo, Dik, sing oh kena anu, Pak, niku kena asape jenengan niku, Pak. Nyuwun pangapunten anu ampun di anu nek niki kula entuk rokok timbang niku aku ora udut niki didum nggih niki nyuwun sewu ora kok piye nggih niku lah amit nah. Wae kebul rada minggir mawon ampun ten niku nggih. Halo Dik dicekel mikir Dik. Naminipun sinten Dik? Nggih nderek Tepang Mak Cange. Nggih nami Putri Artoloko. Putri Artoloko, putri itu sebuah putri nan cantik. Putri wong wedok. Heeh, Arto duit. Terus Loko? Moto.
Dadi putri sing moto duwiten ngono. Ya aneh-aneh. Kira-kira ngono ta, Dik, Bud? Nggih. Nek asli saking pundi, Dik? Apa ya saka Malang apa ya saka ngendi? Kula asli saking kelahiran Simbok. Oh, kelahiran Simbok. Oh, lah metune saka ngendi? Asli saking Jebres Surakarta. Oh, Jebres Surakarta, putri Solo. Nah, sembah nuwun. Ya ketok oleh luwes genes. Iya. Kasambung kalian ingkang pinggir piyambak. Sugeng dalu, Dek. Halo, Dek. Naminipun sinten, Dek? Iya ta cang. Adek kaya arep pilkada kok KTP. Iya. Naminipun sinten, Dek? Asli lengkapnya, Dek. Saya tahu saya kan Dek Erno, asli lengkapnya. Ah, Jaina bojomu. Lah iya. Tapi ini masih nede aja deh. Jenengan ini asli ini seneng aku ra keturutan. Enggak, perkenalkan Pak Dalang. Inje, nama ini pun sinten dek. Saya. Retno. Dumilah. Retno Dumilah. Retno Dumilah, kayak dia tetap ah. Retno Dumilah. Ras. Gak lucu malah lucu kae. Retno Dumilah. Tadi Retno Dumilah lahirnya dina Jumuah mesti ah. Yang mana deh, coba. Aku diam aja deh. Buat Pak. Asli saya pun tidak Retno. Medina. Yo alhamdulillah no. Nek asli dari Madinah bahwa di sana adalah kota, dua kota, Mekah dan Madinah adalah kota suci yang tidak akan bisa masuk para syaitan di sana. Kentanglet kerjaane nopo? Buntel uya. Buntel nopo, Mbah? Buntel uya. Oh. Nggih, nggih. Nggih, maklum, Pak. Nggih, maklum, Pak pripun? Nggih, sembah nuwun nggih menika para kadang-kadang penggemar budayawan. Iya, iya, Min. Ngar, Min. Ngar, Min. Nggih, sembah nuwun sanget. Kadang-kadang ing talsan Purwantara menika penonton yang luar biasa. Penonton sing seneng marang ngurmati marang tradisine dhewe yen awake dhewe sing ora ngurmati njero sapa sing arep ngopeni budaya sing apike kaya ngene. Gamelan digelar wayang ugi matur sembah nuwun sound system saking daerah Lalat dan Talsan mriki ugi sound system kalian syuting menika isih sedulure sing di omah. Sound systeme ya sembah nuwun ya gandem jos. Lagi tepung sepisan ugi menika
kalian kadang-kadang kula niku nek kula nggih komplit saking omah ya sak gong wayang sak sound system menika namung gawa kontrol cilik-cilikan dados menika asli sonipun saking talesan mriki. Bagas saking talesan ngoten. Iya. Inggih, monggo sakderengipun ngaturaken nawala pundutan mbok bilih mangke ugi wonten pangandikan saking kang kagungan kersa namung lelagon ingkang bernuansakan agama Islam ingkang katonaken kadang-kadang barlian aji lagunipun Hasbunallah. Lah iya. Monggo saking Dikretno dumilah asli saking lahir dino Jemuah saking nagari Mekah. Mbok kalian Dik Putri, Dik Diana, kalian Dik Rizki. Monggo kanca-kanca, Dik Nanang, Mas Sarjana Heri, MM, Magister Manajemen, ora Mergermer, ya. Ayo, ya Mas Heri, Allah ya Rabbi ilahi turunkan wahyu jodoh ya Allah kepada keluarga besar Pak Kamto, Ibu Wirati ya Allah, Mas Wahyu Setiawan, Mbak Aneng Astuti ya Allah.
sekali lagi. Yo. Yo. Barlen Aji, Shadow please, hang the song. Matur sembah nuwun lagen menika kula katonaken dhateng keluarga besar ing Talsan. Kula matur kejabi kang mengkugati para pangembating praja inggih kepala desa sak jajaranipun wonten ing desa Talsan ingkang tasih kepareng lenggah Pak Hansip, Bu Jayeng, kadang karang taruna. Kata sangat nawala pundutan namung kula aturaken setunggal mbaka setunggal wonten ngersakaken lagun Nyidam Sari, wonten ngersakaken lagun Pepeling. Kronogi wonten dagelan minangka bintang tamu namung saderengipun kula badhe ngaturaken lagon lagune apa iki ana sing ngersake lagon bajing loncat loro ndo iya lumantar request iya WA Pak Haji Kasno iya dibawani sing bawa sapa sing bawa Dek putri sik lah sing nyekar mengko sing bajing loncat Rizky kenek Diana ya keneng. Ngono. Lah iya. Terus sing kakung ku sapa sing dadi kaya Cak Bowi? Kuwi kudu ngono, kudu no. Aja meneh kok kabeh ora seneng. Lah anake Dik Putri kuwi ngimbo-ngimbo Cak Bowi lho nggon status e. Iya. Ayo, Dik. Iya dibawani. Mangga. Sisan karo engko genoranu karo mlak ngalor, Dik. Iya. Iya, Dik, Put. Karo di sini sekalian, di sini. Yo. Njajal karo bawa sakurunge bawa dispoti Dik Putri gen pindah kene. Yo, gen ketok. Neng kono kok ndak malah gedhi suwang-sawang piyai-piyai kono wae. Dadi aku bayar ora tau nyawang. Padis aja ya. Mangga yuk, sepati dah spot sing terbaru yuk. Yuk, pegang ini nyawa. Thank you.
Ya Dek Put, ucapkan selamat kepada pengantin Dek Put. Oh nggih, ngaturaken selamat berbahagia kagem temanten kekalih. Asmane sinten? Mbak Aning Astuti kelawan Mas Wahyu Setiawan. Nggih, Mbak Aning kalian Mas Wahyu. Wahyu Setiawan. Mugi-mugi enggal antuk ngomongan. Dados jodoh dumugi kaken-kaken dinan. Lah niki asli Solo, tanggane Pak Jokowi nek ngendikan kan mesti ngoten, dadi alon-alon. Mboten iso basa. Ya Dek, coba Dek. Bawa kok nek Dirna bawa Banyuwangen, nek Dek Putri bawa ya Dek ya. Jadi adanya srengenge itu adanya matahari. Ya, kembang lima. Kembang lima itu kembang itu cacai lima. Bagaikan Pancasila satu. Oh. Tuhan Yang Maha Esa dan sebagainya. Lintang alit gumelaring sasi. Rasa dihubawani Dek Putri ya dak Pak Kamto ada lenggut-lenggut aku kenal Pak Lurah Petung kok lagi saiki lah iya monggo Dek Jungkung Cak Bowi mana Cak Bowi oh masih ayo Cak Bowi rene saja sorone dinggahke ayo munggah sisan Dek ayo Dek yo karo Gareng karo Bagong nggo kanca ya Put ya. Iki enak lho mau gareng karo Bagong kok. Yo, monggo munggah panggung. Ya.
Iya. Itu diabani sik put. Abdi lepat narosan teti yang galak. Ya.
nuwun.